Des, rene Des. Oh. Ora gelem tengah pisan bakul glitter iki kok. Maju neh. Nah, ayo, ngono. Ayo kok, maju neh kok. 12 mudhun kok. Ayo. Ayo iki maju meneh. Ngono. Nah, rada arek eleke kok lagi nenggon. Heeh, kene iki arek rupane kok kethek wis gak apa-apa. Ayo salam sik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora semangat napa ora semangat? Ora mam. Hah? Ora mam? Ning wis mimi. Wis. Enak. Maksudnya takut. Gimana lero dia kenyut ya? Iki ngeteh kula. Oh, betul. Ayo. Assalamualaikum.
Kuwi telai bodol. Telai bodol. Ayo. Nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah sudah dia tekan di Tekan tekan bos iki. Bos. Bos iki semangat sih. Bos. Des, tangan Des. Kene takoni malah delok galon ae. Cane. Bayah. Wis tuwa. Wis tuh. Sik Des tak kandhani. Sik tak takon barang. Iki kok dengare nggo kacamata napa? Sapa? Aku ki lek ngantuk, Des. Alah. Tenan aku. Alah, ngantuk kok ngantuk. Vitamine B. Dia aku nyileh. Ra olah. Lirikan matamu menarik ke. Aku joget. Yo. Ngobaran. Didongake masyarakat kene muga-muga lancar rezekine sehat selalu. Amin. Antarane pernikahan iki lho, Bos. Antane pundi to? Tak kira Des, tak Salim kira sih. iki. Sama. Nggih. Anak salaman aduh. Iku Oh, Mas Fajar kare Lisna. Lisna. Salim sik. Saya pundi. Iki lho ono gambar tatone kene kok. Nggih, muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tinggal diberi momongan. Apa to nikah? Arti nikah. Niki niat kahke barokah. Lah sabar kudune ngono ya. Saiki terus jatke sik. Yo, ayo bakul gitar wis lak gedak-gedek kok buntut. Ayo. Yo. Nun. Ya. Napa kuwi? Dul? Rembugan geden. Bukan apa? Aku ora dijak apa? Tidak werut. Jahat tenan. Ayo prakonco. Yes. Lanjut. Pokoknya seduluran kabeh aman ya, Bolo. Ayo saiki. Ayo, sing manggil aja MC-ne. Apa? Dewe wae. Iya. Ya, Mbak. Ayo Mbak Ut. Ya disepoti toh. Ya, sepati. Mana? Mangam julpan. Teng. Cuntak kitir. Polo. Ayo iki artisnya bola. Angkat tinggi. Ada siapa di sana? Ras.
Tonjol pras. Pras itu. Des, lagu apa repan? Manut. Sak-sae. Sak-sae sajogati. Mesti iso. Napa kowe, Pak? Sak penake. Iki jatahe ngarep kono rasah milu-milu wong tuwa. Nek domong. Lah iya. Aku ae sing madhep rono. Ayo. Ya. Ayo, Mbak. Uut. Ayo Met, tuntun Met. Ayo. Aja. Piye? Takut banget loh. Aduh kok rawani. Piye? Hei, piye? Ayo. Piye Met? Jemput aku dong. Yuk. Hei. Yuk. Mari jemput cerai. Gendong. Ayo. Ayo. Lah, wani ora. Ayo. Aku ora wani kowe. Wis no pasrah kowe. Yuk, ayo. Sini ya. Pelangi alangkah indahmu. Cepet, Des. Aku kok geter buri dong. Cepet toh digendong iki lho. Gendong. Hei. Sesuk Sesuk mesti pedhok meneh. Yuk, piye iki aku. Numpak ngono ya. Aduh. Ini. Wes ngene ya, yuk. Musik ya. Udah ada hilap ya. Aku di mana ini ya? Di sini apa di depan? Sini? Oke. Ya. Pras, orang ngono pras. Pras.